Selamat datang di Komo Channel. Masalah Prabhanda Mati bujang mana kita sebut mati bujang mana mati bujang mana kita sebut mati bujang mana kan gambarkan mati sakita kita kekoko kita beritahu senang dan kanjar kita ngamalkan dari Prabu Kala Senang Dara jadi untuk berbiasa ayu yaitu soho langit ayo biar wayangmu Satu pucuk berapa pegang bagus terang kosong bawa laksana betul yang berikut ikan sabtukan beliau berino perasaan orang tegas bapak kalau panggil orang tegas sisame mereka Automot dari Nalda Kiri kiri Prabu Kala Senang Dara Josaki Kabupaten Ponorogo. Mereka saat itu sering Prabu Kala Senang Dara Josaki Kabupaten Ponorogo. Sebenarnya Goro Sewu Kabupaten Sewu Bupati kang langkah ayu orang sang solo panjenengan aku. Pemutus Prabu Kala Senang Dara Kabati Anggrek sekalipun Prabu Kala Senang Dara Kabati ngelamar kesempatan dia ayu kang jejuluk Dewi Saka Langit sudah makan kejayaanku jalan apalah lo yang mana ayo kira wayahmu kira bagus suwe-suwe apa sih
ini cepet-cepet apa sih? Iya. Ayo ya. Oh. Besar saudul, satu barang murah apa-apa, satu barang baik nggak apa-apa. Nganggo mic mas, nganggo mic jasa sekali. Masukmu lho piye masukmu? Semayarane aku dhisik. Wah, dhisik pokoke. Aku mulai. Kene takok iki. Aku dhisik. Kok arep metu dadak. Aku ki gampang metu dhisik ngono ki lho. Betul ngono. Ora maksudnya metu dhisik nek kene aku tak gak gila ngono. Lah aku ya arep metu lho. Iya tapi gantian to foto. Seto. Oh, seto. Pakai beli mangan foto. Aku sih lo metu. Pikir tepang ngono mikir. Ini iso ya? Iso. Lah, mek joget gandongan nang dadak. Iso. Lah. Iso joget gandongan to? Iso. Ora. Lah. Ora iso ning buri. Oh, ora iso ning buri. Oh, buri, tak sing joget aku. Ora iso to? Iso jane. Kok kok ora iso kok. Aku jane iso. Ora ngisi-ngisi aku. Kok ana do kene mosokku. Kok ngomong ora iso yo, ngomong ora iso yo. Kok ngomong iki. Ngomong semuanya piye? Yo ngono to. Gentian sing joget iki gentian. Yo dadak takok kok ade macang ngene dadak takok. Bisa joget ora? Lah, mulo kenae yo. Iso sama kan. Aku sih. Please aku sih yo. Kowe aku. Aku kowe. Aku muni lho. Kene takok. Memang wis tak awale kok banter aku sariawan. Malah mau kiye. Sorry. Aku dhisik. Wis oh. Enggak, kowe ngalah lho. Enggak ora iso. Aku tuwek ngengkel kok. Jereke doyok tuwek ngengkel kok. Panggah kon gano. Ya wis. Untuk kali ini aku kalah. Wis tahun-tahunan karo aku. Kan wale
Tuane biasa ning dhuwur. Ning dhuwur. Dia maksudnya topengnya ini belum irungnya mak ada ngesor nih loh men. Ning dhuwur parane. Oh. Ya men. Ini kita. Aki umur jamu toh. Engel. Wis ora aku sik men. Oh wis. Cek. Ini udah kumang ini. Anu, apa nih? Aku kan tolong topengnya jenengan sampai cepet. Cepet topengnya. Ini Wes kok. Ora lho, kancane minggir iki, mang aku wis minggir banget to ning kono berjoget. Lah kok mau cecek boyokku masukmu piye? Kamu piye? Heh? Kowe rene bareng apa? Ulang-ulang piye aku joget-joget mau diceki. Ah, kowe kok udah bensin ya, udah. Ora jadi 10.000 lho kowe iki kok. Ya maksudnya aja ngomongin yang kini di ada uang sama yang gede Lah ngono ki malah dikira aku sing ora bermodal lho. Wong kowe ulang wong bensinnya yo urung kowe sak munimu 10.000. Ora urunan bensin. Oh, lho ora ngerti BBM larang iki mau. Lah aku ngenteni kok nggone kene yo. Kowe cuma macam lho nang kene. Napa? Kowe nang kene lek ora ngati-ngati. Oh. Sampai keliru pangucap. Disebur kowe. Sopo sing wani nyembur Ora ngerti sing kagel dalem iki sapa jajal? Pero Lah. Bapak Agus Ulo.
joget kowe lek mulai disebut kowe mlebu gede Madinah. Bagus. Yo iya. Oh iki ra ngerti. Wong iki dadi wong iki gerak semangat lho kok. Aduh iki ditimbali nek sapa kudu langsung digoleki. Ya ngene sing di sing nyeluk, sing nimbali sing di. Ora ki langsung kenalan. Neng mburi tak golek iku enek. Ora nek piye kowe mburi anggere teko sing mau jujuk pawon. Emang karek sambel goreng ati tok iku. Ngomong nek apa ngomong nek. Ora mesti apik. Pak Agus ki ndawke putrane. Mas Yuda. Oh iki Mang dari Pak Agus ngono. Ojo lah ya tapi aku rada beton iki gimana. Beton piye? Dan tak akoni mit omah iki megah. Megah. Iya. Neng mburi enek nggon mobil, motor pirang-pirang. Tenanan lho iki. Tenan apa piye kowe? Ning wani lho aku. Lah nyapa? Enek sedikit rada mangkel. Ngerti ora? Arang beda. Rasa pipis. Neng mburi. Menurut kamar mandine. Jedinge sat. Kok guyu tenanan lho iki. Ora mau guyah lek kuwi berarti. Ora. Ya tapi aku sejujurnya duwe ide. Lho aku duwe ide. Elek-elek ngene duwe ide. Ide piye? Aku gawe obat. Obat apa? Obat tablet nih. Kowe iki gilani kowe iki. Jorok lho iki nek tak cili-cili lho. Kok malah diobat tablete. Lha piye? Jenenge sakit tandane iki jedhe kuwi disake. Jadi ketika duwe gawe Pak Agus iki disake ben enek wong ngadus. Sebab apa? Napa? Menurut ya lho, menurut wong sepuh biyen nek sampe duwe gawe kuwi ngadus, kuwi kok bakal diudani. Ngono lho, dadi disake ben gak diadus. Oh, ilmu tuwek lho. Ilmu tuwek iki ra nyucuk lek kowe barang utekmu ngene iki ra nyucuk. Utek isine wek pertalit tok. Nanti ngomongin pertalit iki. Tapi tenang lho, Pak Agus iki tenang. Ndake Mas Yuda iki ora gemen-gemen. Dadi iki mengikuti zaman tren sing lagi musim pada saat ini. Musim apa? Terop barang iki lho. Dihias apik. Oh iya to. Oh, iki delok hiasane nek lato-latone rada lonjong. Udah lato-lato. Iki lampion dihiasan ben rada megah. Ben rada megah. Yo. Lato-lato sing lho. Iki lho. Lho. Kuwi sing lagi dolanan lagi ngetren saiki Mit. Kuwi sing dolanan kuwi anake bos SPM iki. Sopo lho? Pak Menot. Kuwi menot cilik. Menot. Oh iya. Biasa tak ono nek menot mau lewatan ngumpet pas iya. Biasane iki langsung mak kira dilanjut ae. Dilanjut, Jadi ki adewe ya kudu selain bisa nari ya juga bisa atraksi. Oh, sak liyane kuwi kudu enek sing mrimpeni. Apa kuwi? Ora enek reget. Napa mendet apa, Dek? Duwe. Kowe kok ngisi-ngisi aku? Ngapa lho? Duwe kowe iki kok ngomong boten ngono jenenge. Ora lho to. Adewe ki nang kene diundang kenale dulur-dulur ben tambah raket dulure. Iya. Karo duwe tok ora omong to. Ngisi-ngisi aku. 2000 lho to Pak. Ngisi-ngisi adewe ngene iki. Lah ngono ki ndak usah perlu dicikuk. Ngisi-ngisi Mana hei. Ora oleh ngono kuwi. Tamu adewe ning ngene iki gede yo. Kaya adewe nyetok dulur-dulur lho. Dadi kok ditakoki kon, Mas Ahmad kambek Mas itu, sampeyan ngene kok main tanggapane ngendi ini berarti yo diutamakan dulur to. Ngono kok sawurane, nggih dulur. Duwe aku ndak perlu. Ngono lho. Iya, sing sawi ngono. Iya. Oh iya. Paham. Nah, ngene jare. Kok enggak paham omonganku loh. Aku nyawang cili-cili iki lho. Kowe tenanan lho juga panutan ngene ngene. Tek ono, Bro. Ora. Tak kasih ya, Dek ya. Iki malah kasih piro? Ya tak tambahi. Tak tambahi sesuk ge tumbas chip ya.
Urung atraksi urung apa-apa iki. Inilah kehebatanku. Urung atraksi nek dibanding duweke. Oleh aku gelem atraksi ngono. Dibanding paping biasanya. Dilanjut tadi atraksi dulu. Wis to wong kene iki awean kabeh mbek tenang ae. Yo Mas, dilanjut Mas. Ini kita yo kudu trimo, iki kan yo bojomu. Dadi sing ngedrek yo bojomu. Tapi kalau ketiliane. Loh, ketiliane piye to? Iki bojomu yo sing ngedrek kowe to. Yo. Lah mosok di omah. Bojoku nek kene bojo. Loh, lha terus piye kudune jalan Liyane. liyane? Wis kok turune jebol. Nyapa? Nek turune jebol to? Bojomu jan. Bareng. Ora to. Kamu piye jalan liyane to? Oh yo nek kita keraku. Ojo. Kok to wing ngomong. Ora. Ganti ngono to? Ya ganti. Oh iya wis to Trono.
satu. Oh, selamat jaluk ini toh. Adrege adewe yuk kayak ada dua kan satu. Lo jopo apa? Terus dua. Timbang di kantor jopo ini. Hah? Kowe. Yo wes. Oke. You juga salto buri pakai adrek. Iya lo atraksi piye? Ning pun juga. Taburane lho teh ngomong. Bisa ora? Bisa. Jalan trekking kudu atraktif. Ya, malik buri kok. Iya tau iki. Macam kurang profesional ini. Sebenarnya kon bareng, tabunnya kon bareng. Iya maksudmu? Aku nih ya ngerti ya bareng ya memang ya. Kenong dong, kendang jaluk bareng. Wih, Maksud ini lho, kabeh iki kudu sarwa gentian. Jadi kudu enek irama dhewe-dhewe. Jadi mau kendang. Tong tang. tenongnya tumpuk Apa kok ngono? Kejaranan cecere kowe. Oh, iya iya. Ganongan cece. Oh, kendang contoh dandang. Kendang, kenal. Lek kenal lho. Tong. Dungun. Itu lagi. Genung. Alah. Nunggu loh. Go. Ah, benar. Gak bisa tuh itu. Oh, alah. Ya ora to. Berarti kendang contoh dandang emang wes tak wes ae. Yo. Wes wis gede aku lho. Yo, Mas, turu tono, Mas. Berarti sing gak iso kowe, men. Sing gak iso genah kowe iki. Itu kurang melengkapi. Cara kamu. Di sini. Ngelo. Tak contone. Joget sik atraksi lho, lagi njaluk adrek.
Aku atraksi paling lepo-lepo jatuh penyanyi, penyanyi. Aduh penyanyi. Ayo penyanyi nih. Lu kok sih tak gue ini jalan, gue wis kok kene penyanyi tak serloke. Lah ora ono dalane. Penyanyi ada 3. Mang selama kabeh Mbak kae, aku karo iki sampe kabeh terakhir kae lho. Oh, ya, amin. Ya, Wis oman to. ya. Ya Mas, galung arek. Amet ra bolong. Ora roboe. Bae lo nek koyo aku. Iki nek koyo bae. Mas piye aku rono kok anu? Kok mbah rono tak arani rono. Yo ngono iki lho nyatur sama ki ayu-ayu kok yo dansa karo kire. Mbak tampan ono. Boyo pas paku e. Wes sampe wes. Yo ngenteni iramane sik to, Nek. Alah kesuwen penting dah. Glusa yo. Yo, gede sing terakhir, Mbak. Monggo. Apa? Nyapa? Ha, ora, aku ora bakal rusuh. Sik. Maksudmu apa? Maksudmu apa iki? Ini kan kalau bisa berbeda. Cek. Mungkin bias menandakan ben aku karo engko sing nyadrek kuwi ben enek koyo chemistry. Wes enek romantis e. Romantis apa malah koyo di kafe kok. Beda yo. Yo, bare Mas. Betul romantis, hajakan. Wah, jawab ini ya.
Pilihanku jan mantep met. Ya. Pilihan mau langsung pindah kostum. Begitu ya. Kamu ayo era. Masuk dulu dong. Nah, kecil-kecilnya enggak oke. Aku enggak ngalah kok. Gua yang buri. Kok iki aku? Wah. Belum lah ngandel, belum. Ini mbak musim terakhir mah lo. Pakai mic-nya. Oh. Sama saya ngeduli mungkin mbak? Iya dong. Oh, pilihanmu dan mantep. Oh, tenang, langsung. Oh, tidak. Enak toh? Ya toh, kok suaranya dan wedok banget. Udah. Aku nek ditatapne sing duwe empuk. Ditatapne bokong sing duwe empuk. Ning siji, napa? Ambune. Jangkrik sing pakai rasane iki to. Ini lho mbak, nyon sewu. Jadi nyadreki sing gawe iki romo. Lho iki kan pilihanmu to. Ya tadi sakit dhewe. Kita ngempet tikus iki kita. Bukan. Nyun sewu ngapunten Bapak Ibu. Niki setepe kumat. Yo. Piye? Ki lanang apa wedok to? Asli tak cilik-cilik lho nggih. Wedok lanang. Ya percaya, jajal garap wedok lanang nggih. Ya percaya nang. Wedok lanang nggih. Wedok, kabeh suara wedok. Apa menbunuh iki? Anu Mbak, saya Mbak. Jenengan paling asma sinten? Ji Andika Romanika Putri. Ya, itu saya medok banget toh. Wiji. Walah jiji bendek iki model larisan lho, Dik. Cek, iki sampe endele lho. Iki kita cari lagi bubur iki. Iki opo? Kok kaya gila nih ngene to? Aduh, jajal ditas kok nyanyi ya? Nyanyi sore ya? Kowe ndak percaya to Bang Gamen? Anu, yo sewu, panjenengan mriki Kak diutus nyanyi to, Mbak? Mungkin. Nah, agak maju dikit, Sama Mbak. nyanyi ya? Nyanyi ya. Mbak Wiji. Kok kurang romantis itu toh? Aku mau. Iya, itu namanya apa ini Mbak Wiji? Iya, kamu tabu kena kok di situ. Ibu ini mah. Jangan gitu, aku kan suka. Iki duit aku kenal. Lho. Latu-latu. Aku menyanyi. Nah, siapa disuruh Nyanyi apa ya? apa ya? Sing apa ya? Sak bisamu wis. Sama di sana apa nyanyi? Sama apa? Biasanya aku yang ke barat-baratan gitu. Oh, lagu-lagu barat. Memang daerah anu Pasar Pajar. Lah, lagu barat. Kono lho. Maksudnya barat itu lho, negara Eropa lho. Iya. Oh, lagu barat lagi viral saiki. Aku senengannya lagu Cina dong. Oh, Cina. Oh, Cina bisa tuh. Bocah kita TKW. Laguku yang baru itu Apa? Kayu Tai. Apa?
Yen ing tae. Yen ing. Piye lagune piye lagune? Yen ing tau aku. Aku sere, kamu. Iya aku curiga, itu aku curiga gitu. Nah, aku enggak tuh bayaran piro iki? Bukaan loh. Bukaan loh. Kabeh bentuk. Aku curiga. Ayo bukaan aja wis. Suarane malah koyo sampe pasang dusuk kae. Besok lagi. Oh ternyata. Tanggung jawab ya. Ini aku ora sepelan ra opo munggah. Aku roh iki sapa? Sampai dok. Wah, kowe apane? Aduh, gak biji. Ujuk. Iki taman mini dekane. Ora, lu kenapa isi batalke kok? Dadak. Ora, aku iki kon mengaju apa iki bocah-bocah yo. Cah edan ya, Be. Nah, Kone Mas juga. Ini mas apa? Kene ngene Pak Agus. bagus lo. Nyebut dasmu kuwi ya, Pak. Ora tenan ora. Kok celukane bagus, julukane ula. Allah. Iya ngono. Loh, kok Pak Allah piye to iki? Celukane sapa? Celukane. Bagus. Celukane. Allah. Lah iya. Terus artinya apa? Ini lho Lu Mas. lek nyeluk piye? Pak Agus lo. Kedawan lo. Singkat padat dan jelas tekan kaos. Ini bocah gak tahu sekolah wong Agus Ulo terus tembunge brontok lho. Gaya lho. Cak gondrong tapi yo. Gaya. Pakor belajar baik. Wes, iya adem kamu. Kita balik ini sampean. Terus salam menghibur, oke. Dilanjutkan kurang sih kok ngedrek ini. Diunggahke. Oke. Iki ndak pengen atraksi to kita iki. Kita ora. Kapan ke atraksi karo penyanyi meteng kok sesuk. Oh. Piye to iki lho, piye maksudmu iki? Sing ngedreng liyane iki rene to. Napa iki sing terakhir lho, Met? Yo tapi liyane iki rene to. Ora enak. Anu bane gembos iki. Lha aku ngene. Maksudnya aku maksudnya Mbak iki paham beda dari yang lain lho, Met. Beda yo beda ning ngene to. Malah koyo pedetas lahir. Tapi nek iki Met dadi takon opo piye? Aku wedi yo tapi. Napa wedi? Lah bajuke koyo macan, kok aku ditutul. Ora iki modif saiki yo ngene iki kostume iya. Bener kok? Mbak. Iki, boleh kegandengan dhewe-dhewe iki. Ora. Iki cowok apa nyambut gawe ngejak bojone. Nang omah piye lek kudu ngampok ini. Iki bojomu iki. Untuk. Bojomu, Cuk.
Bocor sapa? Demen wae. Iki bocor sapa? Bojoku. Yo. Ayo. Lho jare bojoku. Makanya ayo ndang takjak kenalan, dikenalin karo masyarakat desa Tenggur. Teng kuwi meteng, gur kuwi nganggur. Dadi ki lek enek wong meteng utawa wong hamil, kuwi diusahakan harus nganggur. Maksudnya dikurangi aktivitasnya, aja sampai bekerja sing abot-abot. Jadi tidak baik untuk kandungan, dijaga kesehatannya. Oh, alah, itu dijaga. Oh, ayo kenalin ya, Jo. Siapa jenenge? Kenapa? Ya. Gimana Jenenge jauh? siapa? Benar. Ada? Kamu dia? Disalam tak cilik-cilik bos. Nyawang nyapa? Iya apa maksudnya kok ada? Ini koi bojoku, sampean kok mulai kok kene tak jatuh bang putu, ben bareng. Oh, alah. Bocah ini lho pikirane Victor, pikiran kotor. Ya, Kagak blok Padahal ya ora ben dilanjut. Hah? Ora ngono to ae. Ini lho Mbak, dikenali. Nyuwun sewu Bapak Ibu dipun tepangaken. Nami kula sapa? Ngono lho. Kula api dalem kono. Endi Mas sampean? Ngono lho. Oh, ora usah nangis. Oh, ora usah nangis. Wis to sesuk-esuk ndak budal Bas Roni ngono lho. Tapi semua. Keluar tangan bayi. Serius, tak contohnya iki kurang romantis. Wah, kecepet ora omong. Kecepet ya bae patune. Sampai asing kita panggung iso deh. Tukang sone kono no. Batur wis makune petor kedelan. Ngene-ngene wis dilok-lokne. Ora ngono ki minangka ki mek yo nang dhewe iki nang ngene. Guyon, dadi iki menghibur. Dadi etok-etok aja dilebokne ning ati. Dadi tak eta. Heeh. Ini bentuk ini. Yang begini. Apa? Beberna kuasa Mas. Ya apa? Kemudian tak etokan to. Tenang. Ora maksudnya iki nang ngene iki adewe iki sembarang iki guyon omongane, gogojekane ngono lho. Kowe ora diblebere kosok. Kosotine nang sine apa? Bleber kloso. Tak kira yo nek guyon kok. Yo guyon Mas iki gojek dikenalke. Heeh. Jenengan sapa? Namane? Omahe endi? Ngono lho. Ini nama panggilan atau nama famous? Nama Ya, karo bojone do sing romantis ngono to. nyapa? Yo ngene iki senine karo bojo ki. Romantis ki wis umum, ora enek senine. Dadi rada atas brages titanono. Lek wen koyo ngono ki omah-omah mesti ndagris weteng. Ini apa tuh Mas? Lho mare bras-bras dadi langsung to the point. Ora usah dadi basa-basi kesuwen dadak sing ngene-ngene langsung tetes ngene iki teko omah langsung bras-bras des sok bet garis lurus straight. Yes. Isi lagi yang Lu mau wedok guyu sih dene bareng ngono. Ketok yo ngono iki lek mleh tanggapan ketok sumpah nemen ngono langsung iki. Yo tenanan. Kuwi yo kolek barang kuwi yo adine iki. Oh. Yes. Ya, wes ya. Ini udah mengancam nih. Ditemani. Sama coba jenenge loro wong ngene iki. Ya, diperkenalkan nama saya Mama. Mama, walah mama to. Mama. Mi, Ma. Hei, Ngerti banyu putih iki aku njaluk banyu putih. Ama ngomong lho. tidak boleh sama Mama itu tidak boleh seperti itu loh. Lah terus Ini durhaka. Mama ora yo mate, tapi bubuk bareng kan oleh. Boleh. Nanti kelani babu ya, usia. Ayo sana. Duduk ini babu engkau nek ulang mangap. Loh. Oh. Sing duwe omah lho iki. Omah kamar. Sing duwe omah di mana? Dia kok mati aku ora bareng.
dilanjut, wis burung, wis catet burung. Jajah, gimana kebablasan kok tiba-tiba bayaran Lah aku. ya semakin malam kok semakin liar malam. Bayar. Ya ya kayak bojomu iki. Betul, didono iki kurang romantis. Kuwi opo? Amat opo pasangan horor. Orang kita Ini langsungnya kok piye? Langsung nyanyi-nyanyi. Heeh, satu tembang lagu. Wong mburi ya lagu mek iki. Lha sing lagi tren saiki no. Apa? Apa? ayamku basi. Oh, lu sing story saiki lho. Na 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 na. Mbak. Anu Mas iki sing untuk dilek balasi kalau dekat kan sore wis parkir wis ngono lho Mas. Lah aku orang bagian nih, Mbak. Terima kasih.
lambe kemaning sesama iye leno kanopi sampai kali nomor jaluk tekan gerca bagus Sarasatino balik betok jaluk kamu gerca bagus olah talah ate yang polo prabu simobar sawarnane dewan alas kang sarpo kalah ayat
Yo tansah mulang dewa jiwa sang rumangsa bangsa jagat pasulaya. Yo tumandang Si malopo Dageri Sarasasa Apa Bunda Bunda Mata Jaga-jaga Sepaketan Pangkatan Samula Jiwa Serumangsa Masa baca Suraya. Vaksin dan original. Ingsun ketemu
ini kayak penontonnya harus bantu. Kembali bersama dengan Diva Toknya Indonesia Wia. Ia berdiri bersama Mama Sidin Orisino. Siap memberikan satu kebersamaan yang terbaik di malam hari ini. Kembali bersama tiga bidadari sekaligus untuk hadirnya bersama si cantik-cantiknya cerita yang diberikan oleh Mama Sidin Orisino. Semua. Bojo lo ora sanjir bojo. Ngeloni kuwi telung dina, pas dikecil golek. Minyangi rong dina. Kan berarti ora dibet. Oh ya, nah, ini ditanya dulu ya Mas ya. Mungkin dari yang sebelah kanan ada permintaan lagu dari Kang Mas Nur. Nah apa? Cari bebek gandoli. Iya, gandolinya tutup. Ganti nang luar muna ya. Iya, gandoli sempar boy. Hargai. Ini nyawer apa ora? Nyawer. Oh sing ngono-ngono. Wis, dikasih lagi ya. Tapi pokoknya iki ya besarnya maju ya. Oh, besar maju ndak apa-apa. Ya. Ya Mas Irul. Ngerti ya? Sebelah kanan ya. Menjadi spesial buat kamu semuanya. Kita goyang-goyang bareng. Yang lagi gatruk apa dulu belaka segono wong yang lagi naksir apa dulu yang palangke yang lagi bokeh tire pamit tetap jarene wis sodot apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kepindah apa dulu kenyo kiamat
wong yen lagi nyenangi para duli yen lagi inflasi nadyan randuwe duwe direwangi kredak-kredak jarine wis jodoh apa-apa duweke wong loro ireng bangir duweke sapa Ireng bangir ya duweku jangkep nyampes duweke sapa Kanggo jadi sio duweku langke ane duweke sapa Langkah ane ya duweku iki piye duweke sapa Mestine ana sing duwe duweke sapa Mestine ana sing duwe iki piye duweke sapa Mestine ana sing duwe iki piye duweke sapa ate kok ae Mestine ana sing duwe iki piye duweke sapa Mestine ana sing duwe yen lagi naksir ora peduli yen perang oke yang kaki dandangi ora peduli yen inflasi nadyan randuwe duwe direwangi gede-gede jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro wong yen lagi kapikat ora peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ora peduli lagi inflasi nadyan randuwe duwe pak lewangi krida-kridi jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro ireng bangir duweke sapa Ireng bangir ya duweku pipi nyempluk de duweke sapa Sing nyampluk ya duwe Kucoko ireng jangi sedhik duweke sapa Ireng bangir ya duweku iki piye duweke sapa Iki ya duweku iki piye duweke sapa Mestine ana sing duwe iki piye duweke sapa Mestine ana sing duwe piye duweke sapa Mestine ana sing duwe iki piye duweke sapa Mestine ana sing duwe